Jalan pantai kok watuk. Berarti diniat silang kuwi. Nek ngerokok percuma, ya toh. Kuwi awakmu nek ngerokok misalkan tuku anyar meneh, mesti tepatuk cek panas. Iki memang nggo ngilangke ngerokok. Jadi niatmu kan itu. Wis aman wis iso suatu saat wis. Paling anu rokoknya siji tok sing panas e. Hah? Jagandanya. Yo. Soalnya siji tok kuwi. Itu podo itu Yus. Ada kok Iya. Podo wae jadanya. Gadesnya rokok. Susuk kok kayak kancamu wae. Ya, Bro. Sadien rokok lho kancamu seneng. Berarti gak ada bakule. Gak ada bakule berarti. Aduh. Waduh ini aja lho. Aduh. Komen tukangnya tukangnya. Oke. Sing senengi wae soalnya. Mangon leren iki intine kan leren rokok. Sak rokok wis mandek wis total ngono penak to. Duwite dinggo. Oleh jaluk rokok sing liya. Cuman gitu rokok liya. Duh Yus, rokannya kok. Sukses. Hmm.